Luar biasa. Menyalami. Orang kaya
putri kerapia ayo lahir lan batine batin kanca putri kerapia ayo lahir lan batine kualik bolonce. Jane iki sik sepuh-sepuh ki iso nggo kacamata apa ya, Mas? Kok ya kualik ngono lho, Mas. Sing sepuh ki ya. Lah ya. Nggih. Wes. Os. Hei. Ketok sangar ya, Mas? Sangar. Sangar ya. Oke, terus. Ah.
ya ho oi, ya ho oi, ho ho oi, ya ho oi, ho ho oi, ho oi. Pol timul, ho ya, ya ho ya, ala ya ho ya, ya ho ya, ala ya ho ya, ya ho ya, ala ya ho. oh jalan-jalan di simpang lima jalan-jalan di simpang lima Simpang lima di kota Semarang, simpang lima di kota Semarang. Yo yo, nyebarake tindak tanduk putih luhur nyebarake tindak tanduk putih luhur kanggo gayo murid bangsa adil makmur, kanggo gayo murid bangsa adil makmur. gotong royong sifat bebrayan kang luhur gotong royong sifat bebrayan kang luhur Mesti nanam duwe watak kudu jujur, mesti nanam duwe watak kudu jujur. Pol kipol, lolo. Ignas titi mrek dominda more kasil Ignas titi mrek dominda more kasil Anggek gawa watak kang asifat adil, anggek gawa watak kang asifat adil. dominda kang iwo urip aja dominda kang iwo Dijumpono citraaning bangsa kita, dijumpono citraaning bangsa kita. Ya lo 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 ya oi. oi Tarik kuda lumping, tarik kuda lumping yang elok, tarik kuda yang istimewa. Turangga YouTuber ijel saking mana-mana, jadilah turangga YouTuber yang ada di mana-mana. mari kawan-kawan Kawan-kawan, mari kawan-kawan semua os, mari kawan-kawan semua melihat kesenian kita Jatilan Surabaya YouTuber melihat kesenian kita Jatilan Surabaya YouTuber mari kawan-kawan. kawan-kawan Mari kawan-kawan semua, mari kawan-kawan semua melihat kesenian kita. Jadilah turangga YouTuber, melihat kesenian kita. Jadilah turangga YouTuber. Ya urung-urung wis dadi kok Kira-kira kesurupan tripod kok ya Mas? hantu tripod Oh, kayaknya Mas. Turangga YouTuber, ini saatnya Anda semuanya balas dendam ya. Biasanya panjenengan lagi konten di sesak jaran. Genti, Ayo iki ayo. kancane do disasak kabeh ayo. Tripodnya Ayo, terbiaya, ayo. Mas. Os. So, Yo. oi, Yos.
pangkas tegese kas nyantosati setiap putya mangegesing terangkara awas wedian nyasak tenan iki yo awas awas alon yo aus yo maju ayo maju aus aduh aus ya Terangga YouTuber ngataraken pambagya kawilujengan wilujeng siang saking dumateng para pamirsa para pandemen kesenian Jadilan. Nggih, tesih wonten adicara syawalan YouTuber kreator Jogja. Nggih, minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin luar biasa. Ini hanya karena dulu awalnya dong ngonten akhirnya dadi keluarga. Dadi sedulur. Biar aku ki anyaran nyanyi ki rungono YouTuber ki urung ono Mas. Sik nyoteng nak dhewe urung ono Mas. Ono syuting gede-gedenya lho ya. Gede-gede. Oh sing cilik-cilik iki ngene iki ora ono Mas. Ya, nika sampun dadi monggo Pak Pawang ditebas riyen. Monggo minggah nopo kanca-kanca wingking derek. Mar kuning Bos. Oke Bos. Ya, nggih. Sesuk aku nek njadil to ta? Iya. Nek dadi aku yo njaluk mawar kuning. Ning lek nambane kembangnya ya kudu mawar kuning. Kuning. Nek ora kuning emang aku ora mari. Ngamuk. Ora mari aku nek warnane ora kuning ora mari. Ora kuning. Kecuali siji Mas. Nggih. 100.000. Oh ayo mari aku Mas. Dituntun wae mlebu. Heeh, mlebu. Heeh. Ya, langsung mawar kuning Mas, monggo.
Mandonge mosto biyo sepulane malah limung tur tepung ora buruk kotanan ing dalan iba-iba yen aku sulaya agawe Jawa Dimas kangen citra senadyan nyabrang banjir tekadku tanpa kalau wanging sir tanpa tata kapan mati kebak cemoko. Iya. Say. Mandonge mosto biyo sepulane malah limung tur tepung ora buruk kotan nanting dalan iba-iba yen aku sulaya agawe Jawa Dimas kangen citra senadyan nyabrang banjir tekadku tanpa kalau wanging sir tanpa tata kapan mati kebak cempoko. Sa. Oh gimana Mbak Cita? Iki Iya, ya. heeh, rada wedi aku Mas. Iki cara-carane nak dhewe Iya. zaman turangga sinden kaya ono sing dadi tenan ono sing Heeh. ora. Lah ya, iki ngono Mas Saknul ngono iso demok masa depan ya Mas. Heeh. Oh, Iki hampir saja. hampir saja. Oh, Heeh, hampir saja menyentuh masa depanku. Segitiga bermuda. Iya. Oke. Ayo, Kang. Jadi aku rada miring dene ora apa-apa ya Mas. Ya karangku jenengane kesurupan. Oh. Ini kesurupannya dumitnya gatel. Jenenge hantu. Hantu gatel. Astagfirullah. Nek ngene iki kaya dhewe wingi ngene-ngene Iya. iki. Nek kaya dhewe kan Kang Serupan hantu mik. Iya. Niki hantu tukang bakso. Oh, heeh. Oh, dadi engko tarikane Bang Tukang Bakso ngono ya. Ya. Lagune napa, Mas? Nggih. Mbah Ding. Heeh. Lagune napa, Oh, iki lho Mbah? iki sing rada medeni iki, Mas. Iki rada wedi aku. Iki didatangkan langsung dari selatan lho iki. Oh, demit Iya. seramane tek garel-garel ya, Mas. Ora. Bercanda, ya. Ada permintaan ada yang live YouTube nggak Mas semua atau live ini? Oh nggak ada. Iki Oh no tidak live. ada yang live ya ini ya? Ndak ndelok neng omah. Oh iya. Kudu rene. Oh, bener banget, kudu rene. Kok ya. Oh, ada Mangsamu. permintaan lagu tidak? Ben bali modal ora. Iya. Ngono mangsamu bayar ak dhewe iki pau murah. Oh, larang ya dhewe iki ngawur. Monggo kanca-kanca lajengipun. Heeh, apa Mas? Derek, ninggal katresnan. Oke. Oh iya, ya, iya. boleh monggo. Ah. Nggih. Engko ngidekne nek delok apa kuwi jenengane syutingane ngono paling pekewuh aku terus minta maaf ora aku ya Mas. Heeh. Mbak ngapunten kula Kang Selupan. Heeh. Heeh, tak terus esuk demite do melu-melu Kang Serupan ngono kuwi Mas. Ya. Lo. Oh,
jenengane turangga YouTuber, demite ya ngonten. Kayak dhewe ke turangga sinden ya dadi ya karo nyekel mic. Nyekel mic. Ya bener banget kuwi. Luar biasa. Luar biasa. Mbok sesuk ana turangga yoga ngono ya. Tur dene engko nggawane saran nemplak sing nyanyi Ayo, ngono Mas. Kuwi gong suwuk men digowo. Ayo. Nun. Durung Mas. Iya. Oh iya, sik bar iki ya. Heeh, ya, siap. Heeh. Yo, terus ke Mas? Ya. Sepiro Mas? Aja lali mawon. Ojen kanen. Hey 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 hey. Turangga YouTuber, ya. Yo yo yo. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Masih sabar Mas, aku rada terkejut Mas. Iki mau ki tek arek ngulung-ngulung aku apa kepiye ngono lho Mas. ya ampun Dita terkenyut jare Ya ampun. terkejut Oh, maksudnya. terkejut banget ya. Oh, wis dikon mlebu Mas nyamari. Heeh, nyamari. nyamari kayak nyamari Nyamari. Be. Engko mulai-mulai aku engko berbadan dua engko Mas. Oh, Kowe di aku. kowe iki kena angin kowe meteng ya ta jare. Be. Amin. Amin. Ya. Tak suwun rino lan wang. Hey. Muga-muga Gusti ijabahi. Sangka menangga membali bisa kumpul kaya tuh udi. Rampung ta iki? Ya ora apa-apa Mas. Ya. Ora apa-apa. Heeh. Iki kurang sampai dua Mas. Ora Oh, apa-apa. seprapat. Oh, udah ngomong mana? Oke, Oke, sekarang J. Tinggal gimana? terus sampun kater. Ripun Pak Pawang tarik dulu. Oh, Oh, nggih. J. Ya monggo tarik dulu, Mas. Ya. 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 So, Kak, so. Mari-mari sini aku mau beli. Abang tukang bakso pada kemari sudah tak tahan lagi. Dua mangkok saja 500 perak yang banyak baksonya. Tidak pakai saus, tidak pakai santan, juga tidak pakai kol. Bakso bulat seperti bola bintang. Kalau lewat membikin perut kosong. Jadi anak janganlah suka bohong. Kalau bohong digigit kami ngomong. Yo. Yo, Mas Anang bakso. Yo. Ah. Yo, yo, yo. Heo, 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 oh, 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 so. Yo. Bakso. Sembuh, wis. Oh, selak dodol. Selak Selak dodol. dodol. Kontennya titip kancane. Yo.
balonmu mas. Kicir-kicir ini lagunya, lagu lama ya kawan dari Jakarta. Saya bernyanyi ya kawan memang sengaja untuk menghibur hati yang duka. Balonku yo as eo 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 yo ah Yo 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 oh. Woi. bos sembuh ya, hantunya sudah kembali ke patok. Sudah. Naik apa mas? Naik angin yo oh sewu loro mas. Durung lakon
Yuk. Oh, iya. Wanggong sih Mbak Dita. Anggong dulu Mas. Ya. Oh. Satu lagu boleh J. dihadirkan. Wonten panyuwunan boten. B. Enggak ada. Apa Mas? Sapa? Oh, adik-adik minta cublak-cublak suang. Heeh. Boten? Nggih napa boten? Iya, nanti dikasih ya Mas. Apa lo generasi? Generasi, minta lagu ki sing nganu, lagu-lagu dolanan ngono lho Mas. Lagu daerah. Dadi niki ora gur sing cinta-cinta. Ono cublak-cublak sungki ya budaya Mas. Budaya. Harus dilestarikan. Anjir. Rame. Rapi. Rame. Iya Mas. Ala katir-tir ki Mas ya. Apa toh? Derek. Ya derek buri. Apa? Gundul-gundul pacul. Mau? Oke, nanti dikasih ya. Mbah Kotel. Ya.
Ojo kopi tresno masake rumah sanang keto jenis sing kono. Sing kae to? Heeh. Iya. Kaya modelane nek ade dolan terus ana pitik kecemplung kalen ngono gitu. Kok kaya trindil ngono gitu. Heeh. Sakake ya, Mas. Sak gedhe kok kekecel isin aku. Ayo mentas goleki mama. Yo. Ayo mantuk ora? Ayo mantuk. Mantuk apa ora? Iya. Lotno Sewatana raja muda ing Ponorogo Yaga ing Yuda lawan raja Rasinga ngasta pusakane pecut Kyai Samantiman trapa sing prangkupes sing bareng alas robat ilo ya Parangitan saya rapi Ilo ya Podo sekti kekarune Kondur yo
rawuh Pak Dukuh Cebongan. Sugeng rawuh Pak Dukuh Alpek Cebongan. Irfan Andika. Yo, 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 so. Durung Mas. Oi. Andi lumut bola.
kasugatan sampun paripurna. Bapak ingkang angka kali. Kecer Mas. Kecer. Karang yo mendelik ning kono ora weruh aku Mas. Ning sor sajen kok Sor sajen. Nganu sedang menikmati. Ini semua aku punya. Upin, tolong Upin. Ayo Upin. Monggo kanca-kanca, lagunipun napa nderek? Tasih setunggal nggih Mas Gusti. Tasih kita habiskan. Seniman kalangan. Ya. Arep boleh ora. Ora. Ayo teman. Ya. Sing asal muka kayu bali ning kayu. Saka watu bali ning watu. Pun niyati cara pasugatan. Bapak ingkang kalih para kanca turaba YouTube.
Kuwi keterangannya piye kuwi Mas kuwi? Mas Rizky. Oh Ya, boleh. Sak lagu dinggo dhewe. Oh, nggih. Kamu menang banyak dong. Nuwun Bung Dahlia. Mbak Pianya. Ilir-ilir Mas. Ore lilir sedane Mas. Klasik. Oh cakram tenan lek iki cah. Si gesit irit.